aja bandingna prosesmu karo prosesnya wong liya. Ya beberese esi edisi nyapu-nyapu. Mang gua saben dina gue disapu tapi kadang nyong ora kober koh. Wis lah kembali mang topik sapa sinang kene cokan prosesnya dibanding-bandingna karo prosesnya wong liya. Apa maning nek dibandingna karo proses ngonten. Lah sing paling gedhe tulih wong sing ngomong gue anu ora tau ngonten. Walah, anu ora ngerti bae sih nek anu ngonten gue angele pol. Nyatane mbok ora kabeh wong bisa dadi konten kreator. Wong-wong nek konten mesti tujuannya anu beda-beda. Ana sing pengen nabung, tuku motor, tuku mobil, gawe omah, tuku lemah, tuku sawah, ngrewangi keungangane bojone, terus ngrewangi bayar utang. Dadi ya ora usah lah dibanding-bandingna, tiap wong mesti prosesnya beda-beda, ana sing cepet, ana sing suwe. Nek prosesnya cepet ya wis rezekine, tapi nek prosesnya suwe ya pancen kudu sabar. Roda kehidupan gue berputar, dadi ora sacokan ngenyek wong sing agi berproses meskipun nembe 1%. Luwih main berproses tapi urung ana hasilnya ketimbang diam di tempat ora ngapa-ngapa babar blas ya mbok. Nyong selama ngonten ya sering banget lah dibanding-bandingna karo wong liya. Pokoknya nganti gumoh golek ngrungokna, tapi ya wis lah bodo amat, tetep fokus bae ngonten. Kayak Rika wis bisa ngonten, bisa ngedit, tampil nang ngarep kamera. Gue wis nilai plus nggo nang dunia perkontenan. Ora kabeh wong kendel tampil nang ngarep kamera. Nyong gemian pas esi cokan nge-live dodolan nang TikTok. Sering banget kena omong, justru sing ngomong malah wong-wong terdekat. Ya gue lah nek dewek golek duit nang dunia perkontenan pancen kudu kandel kupinge. Kudu siap mental karo kudu tahan banting. Sing wis jelas gue kudu siap diomong nang wong terdekat. Lah kieh apa maning nek kontene dewek wis mulai pada FYP mesti ana bae sing ora seneng. Nang komentar mesti akeh banget sing pada ngehujat. Makane menyiapkan mental sejak dini gue wajib banget. Soale men dewek pas kena hujatan gue dadi orang ngedon. Bila perlu nang ana komenan sing bener-bener ngehujat gue diblokir bae men ora nyepet-nyepeti mata. Kadangan uang sing pada komentar negatif gue nu pengen numpang tenar nang akune dewek. Makane nek kanane semakin ditanggepi malah semakin seneng. Usahakna komentar sing relevan.